Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Amit pasang aliman tabi mugi tinibih nyang ilah ila dunia tulak sari. Kula nuwun panjenenganipun para punden, para pinisepuh saha sesepuh ingkang satu sampun pono ing pamasnebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para piagung darahing nata, para sarjana sujananing budi, para pangban pawiti praja satriyane negari, mongko pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes katur sagunging pakurmatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab ing suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para baraya wirayata ingkang marsudi ing reh kridaning budaya nyang karya. Para purna karya labet praja ingkang hamah-hambek luhuring dharma kiwah para kadang sutresna muda werda ingkang pantes ludarsana. Punapa dene para tamu kakung saha putri ingkang jahat kalingga murdaning agrami kandhine bareng payane budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging paksuma. Mugi winara kula hambuka wirane suka wenganing wicara dwaraning kandha. Nun inggih mradha awit saking paripun ingkang mengku gati piyipun Bapak Yulianto sekalian Ibu Sumarni. Kula piniji ajejri minangka pambyara saprupatisaken murih rancai titi laksana adicara payan enjang ancik siang punika. Namung sadèrèngipun kula hambuka waraning menggah roncing tata cara kinarya hamurwani lekas wekasing karti gantining karya murih purwa madya wasana manggih rahayu kais ing ruwidanir ing sambikala. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken manungku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung Maha Muirah ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat gumalaring alam agesan wonten madyaning bebrayan agung. Katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sadaya dalasan kula ing saengga kita saged hanglunggaraken penggalih haminangkani wanci saha kapran rawuh kempal manunggal wonten sasana pawiwahan mriki. Sabaruh hanjeni saha paring berkah pangestu dumateng penyipun Bapak Ibu Yulianto kaliyan Ibu Sumarni. Hanggenipun hanya tepi darmaning sepuh Hang Rakit Sekar Cempaka Mulya hamiwa putra Mahargya Siwi tetepa minungku ing Suka Basuki.
Para rawuh Kakung Saputi wondene menggah roncin tata acara ing sang sampun ninacik minumangka dening para kwasana inggih adicara ingkang sepisan nggih pambuka tumuli adicara salajengipun inggih atur pasrah panampi paripurnanipun adicara atur pasrah panampi nglajengaken adicara doa kemanten sarimbit. Paripurnanipun doa sarimbit nggih atur pambagya raharja saking piyipun Bapak Yulianto sekalian garwa. Tumunten adicara salajengipun jengkaripun temanten sarimbit saking kursi nenggah tumuju waraning pahargyan. Jangkep adicara ingkang pungkasan nggih paripurnanipun pahargyan. Para rawuh, para Kakung Saputi, mekaten menggah rerencening tata cara ingkang sampun rinacik dening para kwangsa. Pramila nyuwun panjenengan sami sedaya para tamu Kakung Saputi keparengan nyekecaken lenggan kanthi mardu madikan kalih sinambi hanrantos adicaripun kawitan. Sumangga nuwun. Panjenenganipun para rawuh para Kakung Saputri ingkang pantes pinantu ing karomatan saha kalujengan. Sumangga ing adicara ingkang sepisan kita bikak kanthi waosan basmalah sesarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah wau saged hanglancaraken hanggenipun Bapak Yulianto ngantos pahargyan unduh manten tansah winantu kawijengan karharjan tebih ing sambikala. Tumapak adicara salajengipun inggih pasrah panampi saking penyipun Bapak Sutarmin sekalian Ibu Semi Saudah Nasaro wingking saking Baran RT Tunggal RW Gangsal Sekaran Kecamatan Wonosari Kabupaten Klaten kepareng badhe humarak sowan wonten sangajengipun waraning ing sarpu badhe aturaken pasrah. Bilih panjenenganipun mboten kaya matur mengaturaken pasrah nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Joko Widodo. Jumenengipun Bapak Joko Widodo jinajaran kata kasumbul panjenenganipun Bapak Teguh Widodo kaliyan Bapak Budi. Namung badhe katuraken panjenenganipun Bapak Didik Tiajat Moko kepareng cumaket bateng temanten sarimbit saha pangarak temanten warga gembipun Bapak Sutarmin kepareng lumebet kanthi menika bilih temanten badhe kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Yulianto. Sawanipun siat mojo temanten kanthi gending